Kowe mulai ora? Mulai ora? Sabar dulu to. Jane Pak Lurah bagus. Umpama nyuwun sewu duwe putra karo aku, mesti dadine apik. Sayange kok duwe putra dadine jenglot. Lho. Ora apa-apa nak jatah anakku kaya ngene nek gawe ning grumbul kok trae. Nek ku gawe ning tebonan ngopo? Ayo mulai ora? Sabar dulu sabar. Lek ra mulai kena tak paringi lho engko. Ya Allah, Gusti Allah. Angger tresna kumpul. Anakmu nangis iki lho. Tanpa Wes, anakmu iki lho. Ayo mulai. Nangis anake nangis. Kae. Cita. Anake kok suarane wis glorok. Iki anak buta apa piye? Kor. Mas, Ya. rene rono. Sabar. keturunane Pak Lurah kaya ngono. Ora Jujune apa-apa. karo aku kok gak. Lho, malah kudu iki apik iki dikarcisne bayar 5.000 ping lho. Ngapa Ya kowe? ampun. Kowe iri ngono apa piye? Ya pancen ya kelemahanku pancen urung. Ayo saiki gentenan Mbak Maringi. Mary sing nembang karo Pak Lurah. Lah dalah. Mumpung, kudu satu-satu. Iya. Ora iso. Ben adil. Anake keloni sik ya, ayo rene. Anake ngeloni. Ayo le, turu le. Bobo, Aku duwe anak kaya ngono ora tak tak pateni ngono. kene mimi mama, kene. Kene. Mak, lek ngono lho. Ya Allah. Madhep rene. Mumpung ngeloni putrane monggo mriki Pak. Nggih. Jenengan Sik, ya. ngoten niku kalih kula pripun? Menengok kok iki. Dadi anak kok obah ae. Satu. Apa ya Cek Mi ngono iki? Napa, Pak? Apa Cek Mi ngono iki? Ya Cek Mi wong untune rangah kaya ngene kok. Sabar ya nak ya, sabar ya. Terus bapakmu ki ngono kuwi. Aduh, aja mbok cokot. Mas dicokot ki lho. Oh ya duka kuwi. Wong anak kok minyakot ki lho. Iki bagiane pakmu. Oh ya. Iki nek meneng kek jiwone lungguhane mamah kek. Ayo tembangnya apa ki? Kene bapakmu pengen gede bojo pertama ya ben. Kene lungguh kene karo mamah. Anu Pak Lurah nyuwun lali janjine terus e. Oke. Arep loro ati loro ra sida. Oh alah. Anake ditulang, Pak, monggo. Sik, mangan tuwe. Nah, Anake didulang. ditulang. Ngetes kesabarane istri pertama neh. Anu wiyu dat wiyu, jebokna yu, dat wiyu. Aku ki ya sik dikongkon. Ya ngeten ceret ki ae kok. Oh alah. Oh iki bayi apa batang mbok combor iki. Mana batang kok dicombor. Oke. Ayo. Lali janjine. Yo, coba kayak ngapa? Menghibur istri kedua karo anake gitu. Nggih. Nganu. Iya. Nyuwun ngapunten. Awake dhewe delok wong nyanyi ya. Nyuwun ngapunten. Ya, joget. Ayah karo mama. Ora, aku nanggap Pak Lurah kok. Biasanya kan Pak Lurah nanggap aku. Yo, coba kayak apa? Lali janjine yo. Kene, meneng. Hey. Iya. Yo. Iya, iya. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lisir srengenge ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS rambalesi.
Sapa wong sing ora gelo kajung dandan kowe ora teko Janjane kowe ning endi gelagatku saja jupiani atiku sujana kowe kencan karo priya liya Hei, Pak Lurah. iya iya Kenep bergoyang. iya iya dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe SMS ra bales yen tak telepon lah kok dipateni mangkel aku yen kepatok pipimu mesti tak lali janjine kandhane alesane mangkelake ora gelo kadung dandan kowe ora teko kowe Mar nggih ambek minum Oke. minum minum minta Neng comboran kono. Neng gone bojomu sing tuwek kono nyapon ning kene. Ya le ya. saya akan tetap menerima apapun keadaan suami saya. Ora usah ya le kok golek pakne ya. Golek panas sing golek ganteng luwih sugih. Lah, wong ki ra duwe duit ya. Aja to kok ora duwe duit bareng. Tenan Tangga ya. tak openi masih orang duwe Openi duit. ono, Aku PPN. tresno, aku PPN. sayang, aku cinta. PPN biyen aku cara ora mendem no paling ya ora kok. Jenengan semerep to ngoten niku. yo kelakuanane ngono Nggih tasik kilap ngoten niku Iya. jenengan. Lho, tra wis ero lho. Bojoku iki wis ero nek aku dundunan guyangan iki wis ero. Lah ngopo kok ya? Iya, iya. Ya le ya sabar ya le. Iki biyen iki asli dudu anake kuwi le. Anake sapa? Anake wong akeh. Urun anak. Ora apa-apa. Tapi ya didakokne kuwi. Anake wong akeh ya. Ora apa-apa. Aku melok urun kuping kok. Kuwi kok ya melok ae. Ayo terus. Janjane kowe ning endi? Gelagatku saja jupiani. iku sujono kowe kencan Karo liya liya Terima Oke, kasih Bapak terima Kepala kasih. Desa Pak Lurah, Pak Terima Joko matur kasih, sembah nuwun matur nyuwun sembah. pangapunten nek wonten keladukipun atur. Nggih. Ngeten iki nggih namung anu mawon nggih. Menghibur. Menghibur injih. Nggih. Nggih, suwun. niki wau nggih wonten sing mirsani saking Jepang nggih mriki. Hah? Pak Lurah juga mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya. Hari ini menghibur loh ya. Siap. Ini kunci ya, dikunci Pripun ya. pripun? Dikunci ini menghibur ya. Aku golek duit iki Pak Rene. Toh, maksud saya Pak Lurah di sini saya menghibur. Oh, Pak Lurah menghibur. Lah sampean karo Mbak Mary strep iki nggo golek Nah, duit. nggih kalih golek Sangu. Saweran. Saweran yo tak sawer. Sik to, sik to.
Maksud saya, Nggih. Pak Lurah suruh naik ke sini. Nggih, Pak. Tujuannya menghibur, Menghibur. ya. Nggih, nggih, Jadi leres. masyarakatku, nggih, Nggih. wargaku dan penonton di sini ojo engko negatif thinking ngono lho ya. Boten. Paham ya maksud saya? Nggih, pun paham. Pokoknya mboten usah ujar, mboten usah kaul, dilakoni mawon apa eneke. Enggak usah berjanji-janji itu enggak usah. Jangan gak ada janji di antara kita. Piye ngono? Janjine. Wis to Pak Lurah sampun ya mudun ya. Nggih, heeh. Mbak Mary mudun. Nggih. Ayo le ngadeg le njaluk sangu pakmu. Jare emang ora, mbasa ngene iki terus golek dhuwit ya ta wong wedok matre sampeyani. Saiki wong edok ndi sing ora matre? Aku Tenan? sing lanang tak toroki kok. Wis cara disangoni Pak Lurah mbok balekne. Tak balekno, tak wehno yatim piatu. Oke. Teni ae. Bojoku, Rinteni ae sik. bojoku yatim piatu. Beh, ngancam iki. Nggih, Pak Nah, Lurah. iki lho ngerogoh iki lho wisan ngerogoh. Kudune ya atas izin istri pertama atau piro to jatah istri kedua iku kudune izin. Alah. Istri pertama tinggal bojone ya ning ndi le? Nggih, pinten Pak. Ayo ampun wis Pinten. wis bengi lho. Kok Nggih. ngomong ya, wis bengi. Pinten ngeten lho, ndang kok. Terah ya wis Tak dinteni ya. Lah iki lho. Pateni Mas, live pateni sik dilut teh. Aja. Ki lho Mas, Mona njaluk sangu ki larang budal sekolah ki lho. Mona. Lah rambutnya dawa iso diponi ya. Nggih, Pak. Ayo, Pak. Iya, matur suwun Nggih, ya. ampun, Bapak-bapak Mbak. nyuwun ngapunten Mas Heru Nggih. juga ya. Anu mike Pak Lurah patenono niki. Napa dipateni? Hah? Napa Mengke di? nyetrum. Pun biasa Pak Lurah ki Pun gak nggih. nyetrum. Nggih. Istri pertama jatahe paling enggak 70%. Ya ta. Matur suwun. Selawe wis apik ya, Pak. Mau barang kawak ya. Sini karo Pak E. Nah, kok diluru marmut apa piye kok? Oh, nggih. Niki anake wayahe potong, Pakmu. Trae. Sak ndase. Ora. Kok potong sak ndase piye to? Alah pun sarepot. Bilang piye, bilang piye. karo Pak E. Makasih Bapak. Ya. Iya. Diambung Berarti sik, diambung sik. kalau anaknya wis ibu Ibu enggak usah. Diambung sik, Pak E diambung sik. Kok iso ngambung adike iki lho? Adike rong lahir, kok sik. Jare anake nek wis disangoni ibuke Ibu enggak usah, kan jatahe buat anak. Emang ibuke enggak usah disangoni, Pak. Berasnya pun telas. Kurangi beras jere kena gula. dikirim beras ae. Oh nggih. Kan sak truk. Enggak ya 20 kilo lah. Gak aku 2 kilo ki arek. 20 kilo, 20 kilo. Duruk. Mah kurang. 20 kilo kan 12.000 kali 20.000 Bu, kan benjing 2.000. jenengan ngene Mbak Manohara beto beras nggih. 2.000. Ya paling enggak ya 2 kilo. Oh, 240.000. Sak truk. Pun jenengan paringi pinten ngoten lho, Nggih. Pak. Oh iya. Maksudnya. Pun gak ngono ra penak. Oh iya. Wong bojo kok ora. Penak. Penak. Kuwi jane nyapa to kok muni ra penak berang iki. Pun sak repot-repot. Nggih, matur suwun. Nggih, alhamdulillah. Saliman. Kuwi lho. Apa kok kuwi lho apa? Lagu. Ya ampun. Ya wes ya. Pak Lurah kelamaan ntar juga Iya. lakonnya gak bisa. Nggih. Terah ya Matur awet wis suwun. bengi kok ya. Pun sak repot. Ya Allah sindene 1 loro 3 1 loro 3 4 5. Sabar. Lurah kudu sabar. Lah ngono kuwi lho Pak bojo nomor 1 ki cerewet ngono kuwi. Ya Allah, Mary sabar kok, Men. Nggih. Ya, Anu Ora apa-apa ya Le plaris. Heru ya urung. Heru. Kula namuk ngeling nih. Heru, Aku nek penak ki kancaku tak penakno, tapi kancaku kancaku penak lali karo aku. Biasa bojo pertama merampok. Matur suwun Bapak, matur suwun, Nggih. matur suwun. Heeh. Matur Gila. kula terne Pak. Wes sing jemput bojo Mm. kedua sing ngeterne balik bojo pertama. Aduh duitku ilang Mas. Mas, duitku ilang. Aduh. Mas, duit lemu nyangoni ilang. Digondol copet, Mas. Aku yo oleh nih. Pajak 30%. Oke, yo germo beranto mer kok. Kayak dalan. Makasih Pak Lurah. Nggih, matur suwun, nyuwun Nggih. ngapunten nggih. Nggih, Nggih. mboten Saya ya Mas ya, tak ngetutne ayah. Ya. Tak gawa lemek usum udan. Masya Allah.
Monggo sembah nuwun. Di ujone sik lho. Alah alhamdulillah. Mbak Mano, Dalem. ini ada penggemar dari Jepang. Oh. Pulang di Kenep sini. Oh, kimochi. Mau mengeterkan buket. Oh, katanya. gitu. Katanya loh, hadiah Oke, apa oke. hadiah. Sepote napa sepote? Ketoprak mawon. Oh. Dadi wong Jepang nak duwe ketoprak dhewe to, wong Jepang. Oh, ketoprak nang ek to. Tedok, siapa lali aku jenenge. Saking Jepang. Iya, saking Jepang, monggo. Iki ya arep paring karo kanca-kanca. Mugi kok ya roro kok ya. Nggih, estu kok. Oh, tenan to. Nggih. Si sugeng dalu, sugeng rawuh. Apa yo genah wong Jepang kuwi, Jepang Lah asli. piye basane? Yo Jepang, basa Jepang. Kimochi. Ika. Yamete kudase. Apa ta? Oh bisa. Oh, bisa. Bisa itu. Kimochi waru dame. Oh. Kimochi Mbah Kamit. Alah. Lah ya Mbak Kamit iki iso kimochi. Monggo Bu, nggih. Namanya Badhe siapa? ngaturaken Namanya apa? Bu siapa? Bu siapa? Monggo. Sisi. Busi. Sisi. Busi. Oh, Bu Sisil. Kok busi piye to? Eh, Bu Sisi. Kuwi lah Bu melotor. Sisil. Ya. Bu Sisi nggih. Mau paring nopo Bu tadi? Bingkisan apa Ada tadi? bingkisannya udah di sana. Oh, sudah. Oh sudah. Mau ngaturaken apa, Bu? Mau sawer aja. Oh, Oh, sawer sawer aja. aja, ya. Minta lagu apa? Lintang Asmara duet sekali sinten? Ini mungkin Mas Heru, karepe dihandle Mas Heru. Mas Heru monggo berdiri Mas Heru ayo. Nah, Mas Boti. Kali sinten? Mas Akbar, Dalem. katanya mau salam-salam dulu. Monggo salam-salam, monggo. Nggih. Mriki. Buat salam Ya. Alon-alon. Heeh. Alon-alon Pak, alon-alon. Pripun salam kagem kalem sinten, ayo. mawon. Kalem mawon. salam buat Mbak Nanis dari Nggih. Malang, Mbak Nanis dari Mas Malang. Nardi Kauman, Mas Nardi Kauman sama sama Mbak Mardia, Mbak Mbak Sulastri, Nggih, sinten Mbak meleh? Ti. Nggih. semua fan militan Astabrata. Oh, Amin, izin, amin, matur sembah amin, nuwun. matur nuwun. Sampun. Sampun, Alhamdulillah. alhamdulillah. Rencana tahun depan kita ke Jepang. Oh ya. Oh. Aku Iya. mau ke Jepang. Iya. Oh. Saya sama Mas Syuting Akbar. film. Oh, film Ika. Aku yo ketutno to, Mas. Mas berdoa yang terbaik kali aja sok Siap. Rono, Oke, ya. amin. Karo Bu Parsinem tok. Ya lintang Lintang asmara. Asmara, ayo Mas Heru. Ayo anak-anak berdiri. Sing urung kaya sapa iki? Kabeh no berdiri. Kabeh Yo, no. ayo Bu, berdiri. Bu Parsinem juga berdiri. Dek Par, monggo Dek Par. Terima kasih, Bu. Terima Uang kasih. Jepang itu. Kimochi. Uang Jepang. Kimochi. Ika. Terima kasih Jepang. Thank you. Rezeki. Terima kasih. Berkah barokah sehat. Terima kasih. Siang pantoro ratri Piye, Mas? mongeling manis sing ati Kukumu waya ketok iki, Mas. yaku bisa handuweni marang sang Hyang Sulaksi Mbak Manu Yo. Rasa kangen nglimputi balan lintang dadi saksi kebayani bisa melenjani
duweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa tresna kang sejati bulat dadi saksi upayane ketan ngelenjani janji sapoyo bukti sapoyo pati. Yo Iya, iya. wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku. Bagus sandap lurus hatimu tresnaku tulus roning kalbu. Senadyan ngarungi banyu sagara rasaku ora bakal sirna. Yen nyawa oncat sakaraga wis tresna rapi pisahna. Yen wis tresna ora bisa Terima kasih. Nggih. Nonton sampai selesai ya. Terima Ya. kasih Bu Sisi ya. Bu Sisi saking Jepang. Sehat selalu, panjang umur, semoga rezekinya lancar terus. Bagi aku gurin. Aku nemu iki. Sinden Asta Brata jangan duduk dulu sekali lagi, sekali Nah. lagi. Sinden Asta Brata sekali lagi. Alah ngono kok ngakuni lanang. Mbak Mary atau Mbak Manu ben istirahat sih. Nggih, Mas. Terakhir untuk limbuan. Oh, ini masih banyak lagi ya Mas jadwal-jadwal Asta Bratra. Oh, Mas, nggih. kok Asta Brata kayak MC. Kayak Super Tetra ya. Asta Brata. Anu, kersane penonton sing teng mriki kersane pirsa. Nggih, nggih. Untuk tanggal Besok ditalon. besok di talon jane kosong aku besok. Omongno panitiane ya Mas, juga butuh banjir lelean. Ya nyacakne anu. 16 ya prai ya Mas. Ya. Terakhir anu caping gunung langsung dangdut wae ya. Oke. Langsung dangdut diwalik slendro. Langsung dangdut. Ya. Permintaane napa niki? Caping gunung untuk Kalih terakhir. kalih Bom. napa? Caping gunung. Kok goro-goro. Oh nggih, tadi mereka cayu, tadi rene. Aja mikir-mikir kok ceblok bature. Ya, lah cek perawan kabeh. Oh iya no perawan kabeh no. Dipadakne ombone pesek. Nah, Oh alah kok ora iso madakne ombone to. Sampun ready kanca-kanca balungan? Ready. Yo, langsung tibake dangdut caping gunung. Yo, coba kaya ngapa? Yo. Hey. Hane ing